Mas, ya ini aja turu ae to. Oh, kasurku anyar rek. Kasurmu anyar iki to. Duwe paket sing gawe isan kamar pura. Wah, paket kamar ta? Heeh. Ya duwe no. Piro regane? 5 juta ya tak wae padha tekku ki lho. Endi kaya apa? Heeh. Garansi. Ya iki ta? Endi iki? Heeh. Ukuran piro ngene iki? Ukurannya 160. Heeh. 2 meter. Garansi 15 tahun. Garasine 15 tahun. Iki sing nomor 1. Lah nek paketan iki mesti enek neh lho. Lah nomor 2 iki. Endi? Lemari baju. Heeh. 2 pintu, bahannya jati ya. Nah, bahannya full jati. Sebelah kene sap gantung. Terus yang sebelah kene model sap-sapan. Heeh. Iki sing nomor 2. Terus enek pura? Enek to? Endi? Go macak iki. Endi? Iki go macak es komplit kocone. Heeh. Enek kursi, laci, ya. Nah, iki enek lemari. Oh, Komplit iki 5 juta. 5 juta oleh telu. Oleh telung barang ya 5 juta. Wah, jan sakmene biyane kur 5 juta. Ngene iki nek ngetrene teko Cilacap kono iso apa ora? Ya iso to. Tak wae gratis ongkir. Jawa Tengah, Jawa Timur gratis ongkir, bayare COD. Bah, jan enak berarti bisa. Nah, Nek pesen carane piye? Carane pesen bio profil dan nomor WA-ne. Heeh. Engko langsung dihubungi terhubung karo admin. Paket kamar 5 juta dapat 3 no lagi siji Oke. telu iki. Piro 5 juta? 5 juta. Oh, oke, 5 juta dapat 3 barang nggih. Paket kamar.